Gawe jeneng jagung ya Cah. Sapa sing urung tau ngerti jeneng jagung, rene-rene tak kasih ngerti iku apa jeneng jagung sing rasane iku bener-bener lembut ngono lho Cah. Lah untuk bahane utama ya jelas jagung, soalnya wae judule jeneng jagung. Lah jagung iki sakjane dipilih sing bener-bener ketuweken ngono kae lho Cah. Lah terus jagung iki disisiri. Lah terus nek bar disisiri dilebokno nang jero blender, disori nganggo banyu, dikira-kira wae banyune gak usah diukur ya Cah. Terus diakakno blendere, di blender nganti lembut Cah. Lah nek wis lembut iki terus disiapno saringan, terus diaduk-aduk ben supaya sarine iku engko mudhun Cah. Terus diaduk-aduk terus. Lah nek wis terus diperes-peres nganti apoh kaya ngene iki lho Cah, diperes-peres, dibuak ampase ben karek sarine. Lah nek wis terus iki nglarutno satu bungkus tepung kue dicam nganggo banyu terus diaduk-aduk. Lah nek wis tinggal dhisik. Lah iki aku nyiapno santen. Santen iki kira-kira ya ukurane sekitar 6 gelas. Terus sari jagunge mang diwarna sisan dicemplungno awor santen karena larutan tepung kue. Terus dikei gula. Kalau untuk gulane iki sesuai selerane sampean masing-masing. Nek seneng legi ya biasa gulane diakai, terus dikei uyah Cah, terus diaduk-aduk sampai gulane larut, terus ditumpangno nang jero kompor. Lah ini carane diaduk-aduk terus aja sampai nggak tinggal ya Cah, terus diaduk-aduk nganti teksture iku mengental. Ya memangnya agak suwe rada pegel soalnya diaduk-aduk terus. Lah nek wis ngene iki tandane wis mateng, siap dipateni kompore, terus dilebokno ning gone jero loyang. Lah iki dimbeno adem sampai ngeset kaya ngene iki lho Cah, ben iso diiris-iris Cah, diiris-iris, dibagi-bagi, didumno tanggane nek kira-kirane kakean. Lah hasile kaya ngene iki sing rasane iki bener-bener lembut, lewegit, wituk ngono lho Cah.